Tukang syuting iki kok kaya wong repot. Ngowopluk tak beh. Ya. Jam 11 bengi aku mbok tinggalno. Yang mau joget kita persilahkan. Tanpa sebab sing pasti. Mejane Mas Gayo. Nglarani. Ayo, joget, ayo Mbak ayo. Titis. Kene. Ayo. Kene. Aku kadung sayang, kadung ngatang-ngatang. Terus kita apa? Lungamu dadi traumaku. Ngene men kisah bujangku. Ya Allah. Sakno. Ademe angin wengi teko. Mencari aku kelangan konco cerita. Jadi namung masalah tresno, tapi koyo loro. Loro banget. Loro. Bayo. Yen akhire wirang pisan. Yen akhire loro, ben loro tenan. Apa wong tulus wis garis sing ngene. Piye, Mas? Piye? Selalu ngancani ilang endinge. Sakno Rene. tresnoku koyo bonsai anting putri. Masih rame-rino lan wengi. Masih yo elok endah disawangi. Tapi apa? Dipaksa ora iso kuwe di. Yo terapi no. Bingung bae. Hey, Tirta Kencana. Bulung Agung terima kasih. Terima Kirana kasih. video syuting. Ayo. Kirana video syuting. Ada Mbah Sam loh. Hah? Oh, sabar hati, sabar ngadepi nandune kembang kekewiran. Tenang, nande setenan, penganggep aku sewates koncomu. Iki namung masalah tresno, tapi koyo loro. Yen akhire wirang ben wirang pisan. Yen akhire loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis garis sing ngene. Piye mae? Selalu ngancani ilang endinge. Mangan ngopo? Tresnomu koyo bonsai anting putri. Masih rame-rino lan wengi. Masih yo elok endah disawangi. Terus Tapi dipaksa ora iso gedhi. mari. Gedhi. Tirta Kencana Indonesia. Bulung Agung Kirana video syuting terima kasih. Ayo yo.
halo. Selalu ngancari hilang endingnya. Asik. Ya Allah. Aku koyong say hunting putri tiga jutaan sirami ringan wangi masih yo elah endah bisa wangi tapi dipaksa ora iso gede. Ayo lah Mae. Akhirnya wirang ben wirang pisan yen akhirnya loro ben loro tenan apa wong tulus wis dari sing ngene selalu ngancani ilang ending Asik. Yo. tresnoku koyo pulsa Oi. Ayo yo. masih yo elok endah bisa wangi tapi dipaksa ora iso gede. Goyang Mbak yo. Iki ngomong masalah tresno tapi koyo loro. Hop. Yo. Beh, sok lah kok iso bablas metu ki piye?